dawuh Kanjeng Adipati. Cek swanira ana ing ngarepan. Cek swanipun Bapak Resi anggenipun rawuh wonten ing Pendapi Kadipaten Gading niki. Nggih. Kanjeng Adipati. Puja pangestu panjenengan dalem kula anggenipun sowan panjenengan kaparingan ngobrol wilujeng. Semanten ugi abdi dalem pepatih ing Gading mriki. Widodo sowan kula mboten langkung kepareng ngaturaken sungkem pangebekti mriki kunjuk Kanjeng Adipati. Tak tampa Rekyana Patih kepenak nenggon mulunggu. Sendika ngestukaken dawuh. Tumenggung Yudapati lan kowe Yudagiri. Kula Kanjeng Adipati. Sakwise kowe sak kloron ngerti menawa aku saiki jumeneng adipati meneh ana ing Kadipaten Gading. Piye mungguh rasa ning atimu para tumenggung? Nggih, pareng munjuk Kanjeng Adipati. Raos manah menika estu bingah bombong. Amargi pancen menika ingkang sampun dados pikajengipun para kawula mlebetipun kula kaliyan Kakang Yudogi. Trep kaliyan asma dalem Kanjeng Adipati Reksa Buku. Reksa menika tegesipun jagi bumi menika nggih Kadipaten Gading menika. Lepat yen pangapunten dalem. Ombyaking para kawula ing Gading padha seneng padha tresna marang aku. Kasinggihan Kanjeng Adipati. Apa ya ngono Yudagiri? Punten dalam sewu Kanjeng Adipati. Nanging sak sampunipun panjenengan dalem jumeneng malih minangka adipati. Para kawula ngraosaken anggen dalem tedhak wonten ing bawah menika kok lajeng awis-awis sak menika. Mila ndadosaken para kawula kirang remen menggahing pemerintahan ing mriki Kanjeng Adipati. Sesuk iso didandani. Nah, aku jumeneng adipati kuwi sakira duwe pepatih sing aran Reksa Praja. Mengkone Reksa Praja sing tak dawuhi supaya gelem medhun ana ing ngisor. Nanging punten dalam sewu Kanjeng Adipati. Ki Patih menika miturut kawula inggih kirang trep menggahing anggenipun maringi prabeya dhateng warga ing Kadipaten. Amargi sadangunipun menika prabeya ingkang pun paringaken saking Kanjeng Adipati lumantar Ki Patih menika dereng maraden dugi kawula dalem Kanjeng Adipati. Lho, Matur ning ngarsane Kanjeng Adipati iki mbok sing ditata. Menika Disaput menapa wontenipun Ki Patih? Amargi kula nalika wonten ing wewengkon Kadipaten menika pun pundhuti prisa lajeng anggen kula badhe mangsuli dhateng kawula kados pundi? apa ya kelakon pepatih banjur ngedum dhewe-dhewe para kawulane ya malah lumantar sliramu sak kloron to. Nanging ingkang pun paringaken kula nggih mboten kados ngendikanipun Kanjeng Adipati kok Ki Patih. Rak ya ngono to, Di? nek kuwi pancen kedaden kaya mengkono, ya kuwi sing dadekke para kawula iku ana sing ora seneng marang aku. Merga apa sing tak wehke para kawula kasunyatane ana sing mandheg ana ing dalan. Mula iki dadi penggaliane awak dhewe kabeh. Rajin ngoten to, Bapak Resi. Kasinggihan Kanjeng Adipati. Mila saking menika prayogi kawontenan menika kedah dipun dandosi mekaten. Ya. Sejatosipun ngaten Bapak Resi. Nggih, sendika. Senajan kula menika bombong mongkok jumeneng pinangka adipati malih wonten ing Kadipaten Gading. Ning kasunyatan anggen kula jumeneng menika krana iguh partikelipun Bapak Resi. Nggih to? Menawi mboten wonten Bapak Resi, kula mboten saged jumeneng malih. Mila kula nedha nrimo sanget ngaturaken agenging panuwun. Sendika Kanjeng Adipati. Leres ingkang dados wedhar pangandika nandalem. Yektinipun anggen kula ngupiya minangka cihna bekti kula dumateng nandalem menika nggih boten kirang-kirang.
katitik sedaya para resi wonten ing wewengkon Kadipaten Gading menika kula krekaaken supados caos pambiyantu anggen nandalem menika badhe jumeneng nata ingkang angka kalih. Awit menapa sampun do sami pirsa menawi pranatan paugeran Kadipaten mboten kok namung Kadipaten Gading menika anggenipun jumeneng menika namung kaping kalih dipun keparengaken. Mila para resi menika kula krekaaken kadosta resi-resi ingkang boten kondang kemawon estu kula krekaken kagem panjenengan. Para tumenggung rek sami ambiyantu to Bapak Resi. Wah. Nggih, saestu. Para tumenggung menika Yudapati Yudagiri menika sayek saekopati anggenipun cas pambiyantu panyengkuyungan Kanjeng Adipati. Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati, saderengipun kula matur kok panjenengan menika ketingal sumringah kamangka menika wayah Jawa ngaten kok le gembrobyos menika. Nuwun sewu kula. Adipati kuwi nek wis disengkuyung para kawula karo para wargane ya sumringah. Apa meneh disengkuyung kados ngitanipun Bapak Resi para resi-resi sing mapan wonten Kadipaten Gading. Mila kula nedha nrimo sanget matur nuwun sanget Bapak Resi lan temtunipun sak mangke panjenengan mesti menika Terus pundi kasengkaaken ngaluhur tetep lenggah pinangka resi wonten ing Kadipaten Gading. Rak yo ngono to Patih? Prayogi menika. Kejawi menika mboten namung ngemungaken para narapraja. Sedaya para kawula menika setunipun sami nyengkuyung. Jumeneng dalem wonten ing Kadipaten Gading menika. Medhakipun para Narakisma menika kemawon sampun ngaosaken. Ning kok kasunyatan tumenggung Jawa mong kok ora rata ki. Nggih. Ora rata sing kepiye? Nyuwun ngapunten Nggih Patih. Rehne nandalem menika Patih enggal lajeng dereng kulino kalian para tumenggung menika. Mila pancen nalika kula wonten ing Kadipaten Gading menika niti bawah nyendikani dawuhipun Kanjeng Adipati. Sedaya warga sami nangletaken anggenipun paring dana prabeya dhateng warga menika mboten paradin. Menika kawontenan Ki Patih. Ning apa ya ora ana ketoke? Kabeh lurung-lurung dalan-dalan saiki wis alus. Nanging tesih wonten ingkang kesangeten Ki Patih. Nggih. Kelebet wonten tlatah katumenggungan Yudapati menika nggih sami ingkang dipun aturaken kalian Kakang Tumenggung Yudagiri iki Pak. Kelebet rumiyin Rekyana Patih Reksa Praja menika nate dawuh lan ngendika bilih menami mangke Kanjeng Adipati Reksa Bumi jumeneng malih. Menika malah kepara badhe paring kepucah dhateng para tumenggung. Ah, dumugi titipanci menika namung nyun pangapunten menika nggih Adipati. Reksa Praja. Inggih. Nek Kula kuwi wujuding janji, Inggih. ya kudu tok tepati tok ijabahi to ya. Inggih Kanjeng. Estunipun inggih kula mboten badhe suminggah tegesipun kula nggih kemutan menawi menika janji. Mula rikala kowe arep tak jumenengke pinangka pepatihku kuwi aku wis kandha bola-bali Inggih. to. Aja kokean janji karo kawula. Mundak ditagih. Mila Inggih. rehne Punten menika dalam sampun kelampah Kanjeng Adipati. Prayogi tumuli dipun dandosi supados kawula mboten kecalan lacak utawi kecalan kapitadosan dhateng nandalem so Ki Patih menika. Punten Ya. dalem sewu Kanjeng Pripun, Adipati. Bapak Resi? Tumenggung Yudagiri. Yudagiri. Kula Bawarsi. Tak wenehi ngerti ya. Awake dhewe kuwi anggonipun suwita wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati ki ya kudu sing tenanan. Awake dhewe ngrewangi, direwangi. Paribasan awan ora dienggo awan, bengi ora dienggo bengi. Kepara lakunista mbitingi para kawula kuwi dilakoni kanggo jumenenge Kanjeng Adipati ingkang kapindho iki kok kowe iki kepiye? Kok ora kok tembunganku kok bitingi kuwi tembung apa kuwi? Lah menika estu. Ketoprak kok ana bitingi. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati.
supados nandalem menika jumeneng ingkang angka kalih menika laku nesta menika Panjenengan dalem sampean kuwi resi kok mbitingi dosa kuwi. mboten Kanjeng. Menika awet bekti kula dumateng nandalem. Nanging nggih kedah dipun lampahi. Nek mbitingi kuwi ana pantune. Iwak wader, iwak tawes kuwi dosa, guys. Kok kepiye to? Nanging punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Yektinipun dalu menika nandalem anggenipun ngagem rasukan menika kok ketingalipun klentu. Kok kleru piye? Prayoginipun ijem. Ah, tukang rias sing ora paham kok. Wes ngene wae. Kabeh sing wis dumadi kuwi dadi penggaliane awak dhewe kabeh. Inggih. Klebet panjenengan Bapak Resi, mula sesuk kudu didandani. Sendika. Lan kowe Patih Resapraja jejering patih anyar. Inggih. Kowe kudu sregep. Kowe kudu ajar sinau dadi patih kuwi kepiye. Sapa ngerti sesuk kowe nek iso kepengin dadi adipati. Nah, Inggih. kepengin apa ora? Inggih. Saestu nggih estunipun mboten ngame-ame ngados ngaten menika Kanjeng ning menawi menika nggih kalenggan nggih. Nek kepengin dadi adipati kaya ngendikane Resi. Bapak Ajar, Bapak Nggih. Resi. Kudu duwe sapu lidi. Ngaten Bapak Resi lan kowe kabeh. Inggih Kanjeng. Wis sak wetara aku ki ora sowan ana ing padhepokane Bapak Ajar. Aku krungu-krungu jare Bapak Ajar kuwi arep duwe gawe. Kasinggihan. Arep duwe gawe, arep ngundangi arep para putra siswane. Lah aku kuwi uga minangka putra siswa. Sapa ngerti engko uga ditimbali sowan ning padhepokan mergo Bapak Ajar arep ngenehi wawasan kagem para putra siswane. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Estunipun Nawala utawi Kintaka sedahan sampun kakintun nanging tesih wekdalipun sepeken malih. Menapa Kanjeng Adipati badhe jengkar sak menika? Dadi layang wis diaturke. Sampun. Terus layange saiki sing nyimpen sapa? Kula aturaken wonten ing Pendopo Kadipaten. Oh, ya. Isining Nawala aku diundang Leres. ditimbali sowan Bapak Ajar. Inggih. Ya wis. Nek ngono sesuk titi wancine sepasar meneh aku tak rawuh ana ing padhepokan Patih Resapraja borong Kadipaten Gadhing lan Inggih, kowe sedika para wis tak dawuh. Sendika. yen ngono pisowanan dina iki dibudhalake lan gawean dirampungake. Sendika. Sendika. Kanjeng Adipati. Wis, monggo Bapak Resi. Nggih.